Apik iki. Kula nuwun. Loh, Pak. Lah kok suarane kaya wedok. Alah kaya dal. Kula nuwun, Mas. Nggih, nggih. Nggih, monggo. Lah iki metu asline. Niki ketahe kula diundang mriki enten apa lho? Sampeyan panyeduh. Trit. Biasae warok kok. Cicil kok. Ngeten. Sing gadah griya sinten ndang ngomong ayo. Sing gadah griya kula. Sampean. Ngene iki sing darani Surasipon. Nyek. Niki sing gadah griya niki Pak Uncek. Lah anake niki Obeng. Lah kancane niki Tang. Pun guyon kalih kula. Nggih. Sampean pun ngerti kondang kula. Calak sing paling kondang ten tlatah mriki. Bak, kelinting. Iki jenenge Parok Tomo. Nek kowe kok aja pulah-pulah. Ora pola piye kok? Wis sikilku mbok idak. Ora apa-apa. Mas, sampean pun suwi ta tuku radio ngoten niku. Pundi radio? Kula niku senes radio. Niki sing darani Munyuk Kalimantan. Derek nepang munyuk kowe anake munyuk berarti. Ora apa-apa padha munyuke kok. Derek nepangaken sampean sinten? Kula, Nggih. kula uncek. Puncak, niki terus terang undang kula kenapa hera? Ayo. Niki kan nyupiti anak kula. Alah, sing dereng supet sinten? Sampeyan pun ndreng. Sinten sing dereng supet kono kan wong sama Mas Sarung supet kaya lucu. Wis sumbang to. Ayo Pak, tak jeng. Oh. Niki ajeng nyupet anak kula. Arep nyunatke sinten, Mas? Putra kula. Wis gedhe ngeten iki dereng sunat. Ayo Pak, ayo Pak. Ayo. Kok ora wae to. Mulane ra metu apa-apane. Wah, cerita banget. Ngoten. Oke. Sing badhe supet sunat Anak kula. oh njaluk sing nomor pinten. Lah supet nomor-nomoran to. Jen sik kok atase sunat kan kate nomor-nomor. Aku wegah lho arep nyunati nek dilone ngono aku. Kok iso kate nanti kadung disrupake kok. Aku lho niki ngomong saestu lho. Wong teko rene iki kok nyunati gaweane kene nyati wong akeh. Garuan. Ora nih. Parok sing dari jenang. Oh brengose 50 kok ya lembeng. Sampeyan pun nyenyek kula, arep lembeng ora apa. Wong niku ciri wanci lelewa ginawa mati ganyang sumpyang beda-beda. Sejejejo mawa cara siji dalang lain cerita lain ladang lain belalang wong niku beda-beda ngoten. Pun sak koson. Lambe kek didemek. Pak. Iki Pak Marok, Pak Calai kok gaya suka kaisin ya. Iya, delok masih Padahal takhir ada teko-teko. Mas Uncek sampean mriki. Nggih, pripun? Njaluk sing nomor pinten? Tak kok nggo nomor to. Nomor-nomoran to? Enten. Lah pripun Lah, nomor mboten enten setunggal nomor? pripun? Oh, nomor siji ya beda-beda, obate ngoten. Nyemprot. Hao. Ongkose. Ongkose. Nomor siji wae. Nomor siji 50.000. 50.000. Lah sing nomor loro niku marine sedina, nek nomor mari. siji, nek sing marine seminggu. Nggih. Ongkose 20.000. 20.000. Perebane remeng-remeng. Resikune mboten gatel niku. Mboten nek sing nomor siji paling-paling nggih Dirubung usuk semut. etok. Dirubung semut. Apa diumbar kleweran kok. Perbane coklat lah terus anune trima dipun wedak ngoten mawon. Ketoke kangge napa? Nek sing arep pau ngetoke ngangge pemes sing landhep, sing nomor loro niku ndamel gancu. Sing gaco. Jaluk Niku nomor loro ongkose wae. 20.000 sampean dikandani kok ora percaya ki piye Penak sing murah.
Enak sing murah ya, Pak. Pinten ongkose? Ongkose mung 1.500. Lah, murah wae. Sik tak keterangane sik. Keterangane piye? 1.500. 1.500. Anune motole yang napa? Motole anu cokot kiri. Murane lah bener aku. Terus buntele. Motole napa? Godhong gedang tuwek nika sing garing. Apik lho. Lah terus pucuke diweni oli. Parah. Pripun? Niku warase pinten ditan? Parase enten 2 tahun. Ditokoki ali lunyu. Ora nek jane nek sing 500 aku ditawani diges tapi nggo 500. Pripun? Yes. Ora dibuntel. Nggo digecekne ndas gereh kuwi. Sida sunat boten. Sida sunat boten. Sida. Aku lek pundhut calate sing sunat sinten ken anu. Kula. Ken Ndang Saleh. Saya Pak. Saleh sing takono Saleh. Bar sunat dirabeki. Sampeyan kok guyon apa? Paroke Ndang Saleh kok. Mboten anu Napa Mas? Pak Calak prose sunati lara napa mboten? Wong sunat iku mboten lara terus sinten wong lara. Wong sunate pena lho kok lara sing ngomong sinten. Katene kok mboten karo lara kaya ngoten iki Bu. Gereng wis tinggo dolanan. Aku pasaran. Persis. Iki darani warok sungut. Wale. Sampeyan pun menghina. Ini sida mboten Ndang Dandan. Mboten lara nggih sunat nggih. Mboten Mas, tenan kok mata kandhane. Rasane kaya napa rasane? Nomor sunat niku paling panging lorone sedeluk tok. Nah. Ning kanggone suwe. Niku pun sunah Rasulullah, Kanjeng Nabi Ibrahim nggih petake kados ngaten, diwiwiti kebersihan. Niku wajib diresiki nek ana wong muslim jaga kebersihan. Tapi ngen kula nggih mau diresiki nemen-nemen ah. Lho, ya kantun kula mengke merem napa mboten? Wah iki kok mendem tek. Niki mengke anu Mas, lara-lara kok nggih sampeyan nek nggih pun ate nglampahi. Paling-paling kaya dicokot semut. Nah, ya enak ngono. Sekitar kaya cokot semut. Semut satrek nika. Situ abuh konamu. Ora trimo abuh ya entek kuwi kok. Pun Ndang Salin kula pendhet calake. Nggih, Pak Calak. Nuwun sewu lho Mas nggih, kula pendhet calake jarak. Oh alah, kok raman, calak elek mlaku kok enak. Muga-muga ora enak apa-apa ya. Apa ngono. Gendang mari ngono. Dadi wong kabeh kok perlu didongakno. Nggih. Sak mandi-mandi dongane wong kowe paling. Lah nek pun siap, alate kula pendhet pancene. Ramalan niku kaya sampean bareng niku. Wong sunat iku kudune kedah dipun-toto, dados. Aku kok sing diculik. Sing sunat sing pundi? Duduk niki. Aku ki pake. Sampeyan pake to? Ora ngerti to ya? Hao. Ora ngerti sing sunat sing pundi ken hao. Niki bapake niki. Sikene kendangan deun kaya kala. Sing sunat enten piyambak niku tasih Mau nanti to mau saren kok ya suwene. Asisten kula madun, biasane kaya kala nika. Beres. Dalah to opo iki? Ngeten mawon Pak Calak. Niki sing kangge landheane niki. Mas Encek, sampean pinarak mriki, Mas. Sajene pundi sajene? Sajen. Sajene. Nole sajenmu? Ya wis. Urung. Ya wis ben jero kana. Nuwun sewu gedang klopo cok bakale pun enten. Dilenggake Mas sing sunat dilenggake. Kene. Monggo. Hei, late aku. Hei, Dae. ngawur aki. Aku. Lho, Sunara. Pun tenang mawon nggih, mengke pokoke beres mesti marine kok. jan genit. Mulane Kowe kan meteng piye iki kok? mulane Samsul ki keneke ya ngene iki.
Mejane sampean undurke. Meja sampean undurke. Muga-muga bangkit sok ngono. Bangkit sok ngene. Apa kirun? Asem kek. Sampean sida sunat para cerewete. Mas Pak. Aku sampai apa? Sampean tenggane mriku. Kenapa? Pak. Halo. Simbol sik, Pak. Kuping kuat dimut. Sida sunat ora wegah mulai aku wegah. Ayo taligo tak sunati. Sida sunat ora. Kolek kenaan. Kula timbule kan nyekseni Pak Kolek napa? Ayo Mbah, Syah. Weh, anu golek tukang sunat liyane. Wis kadung ditekakno kok ngawur tok. Merinding aku. Kalau wis ngombe berarti wis mulai. Ayo taligo. Sida tetap ora. Kok kocak ta, Pak? Kok kocak iki? Ayo bocah. Sampeyan sida sunat ora kok. Wong ra sunat ra apa-apa. Kenapa? Alat Merinding. Karo maneh lho, Pak. Apa itu? kowe tenang no wae. Jale. Ayo. Itu ayo. Sik, usul. Apa? Iki apa sarunge diketok diempukne sik. Aja ngono, Mas. Lah kok betok niki alate. Dicacah menawa ana gegermetan sing mara kelabang kala jengking sing ganggu dituthuk sirahe ngoten sunat apa ora gedeng aku. Dicacah dhisik. Apa-apaan? Kayak lanto. Lungguh. Wes malah Yale. Tilo aku. Bapak. Lah napa napa kawedian kenapa? lah kuwi gawe njewel tang kuwi. Takono calake. Kangge napa? Wong jenenge wong sunat ki sak-sak ning lungguh ning kursi. Nah. Ya nek gak kecantol paku. Nah. Pakune dilang sunat kok rewel kok geding aku. Wong arep disunati iki gak tandase bapak lho. Ayo. Ya kowe nang sekitar kene. Galeng-galeng. Yale. Ye, aku ana buremu kok dak disak bagyo menah. Leren dhisik ngilik. Yale. Sekolahmu. Wah, ditetai polahe ra. Yale. Lah dibendho. Niki nggo mecah klopone niki duduhe diombe ben waras. Laras. Wong disunati kok cerewet kok gedeng aku. Aku gregeten polahe.
Lenggah le, kula aturi lenggah monggo Mas. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Iya le, iya le, iya le, iya le. Mereka Karuman. sampean dongane sing sunat mriko ngapa kok wedi lah kok tuwe graji Kayak ini loh. sampean dongane Nggih. sing sunat kan Mas Bagio Nggih, nggih. kula nyuwun dongak restune muga-muga padang dalane jembar Nggih, nggih, nggih. oh nggih Benang modar pisan iki. Dungane wong mati kok usah gangge tok ae. anakku kok Oh, kok anake kok digangge kok. Wong jenenge anu lho, Pak. Iki dongane. Wong anak kan anak sitok tok, anak tunggal. Muga-muga selamat mboten nyalangan napa-napa. ngene anak bagene Wah, ngene aku. Piye, Pak? Rasane piye? Sampean Rasane piye? sampean tak kandhani. Aku Pak ruwo nek ngene biyen aku wis gelem biyen-biyene. Gak lara ta? Ora lara blas. Pancene gak lara cah iki. Ra lara piye? Pinter sampean. Wong dereng diketok kok dadi. Oh, golong ta, Pak? ya diketok kok Golong ta, Pak? Dongane ya, Pak. Muga-muga ora elangan apa-apa anak iku, soalnya anak tunggal. ada jaluk rapi ayo apa kae Wis, Pak. Wonge ayanen. wis diketok apa ora wong cek persiapan kok metu neh Ini, Pak. wong arep tak suwene ram Lah yo ayo ngesak to, Pak. kae kok digraji barang grak-grak kae apa kae kok entek piye Piye lah sampean piye kok ngundang calak kaya ngono? Lho, mboten sanggup lah keng napa? lagi ngopo tak graji ra mempan kok Digraji mboten makan. sampe grojok-grojok kaya ngono ya mbo ya Nggih ditingali sing saestu. Umur pinten to Bagio? wis umur 20 tahun Lah kok ya gak mempan digraji kaya ngono. Piye, Pak? Ora apa-apa. Wis di anu, wis diketok. Ya diketok sekti panjenengan. Lho, sekti. Kalau sekti piye? Kon sakniki manut dinapane manut ya. Angel iki. to Nggih, golek napa ta apa? Nah, boh lek iku. Boh lek iku kira-kira tegas ku lho. ah muga-muga iso tegas ngono kae kok Botene beres salah. Bol barang cilik piye? oh muga-muga tunggal tenan Alah. Wes, wis suruh bang golekno anu. wis tunggal Pak. Kobe, jobeni. Jobeni. Semaput. golekno Sukses. Sukses. pun tunggal Pak Sampai koyo ngono dilai-calai. masih kemering Anu darahe diadain apa? Darahe diadain apa? Ember. Enten nek rong ember. Oke, anu Pak. Lah nika dayuh-dayuh teko. Loh, tamune undangan teko kabeh. Undangan teko Monggo-monggo. kabeh. Monggo sih. sareh wae ya dah gendang mari Lajak Iya, mundur, Pak. Mas. Pak Ucep. Lenggahe kene, Mas. Ongkose. Lenggahe kene. Ah. Monggo. ya Ongkose Pak Pak Ucep. Pak Bong Nggih, mengke gampil. Kula tak ngaso riyen. Monggo-monggo tamu-tamu koyo Jan teko jan kabeh. kotot to. iki kabeh Monggo. tata